yang diruju anggrawi ing malam resepsi kakung putri ngagem busana kang para putri sami lengkap jejer katon rapi yang sinau hati kaya konten widodari para priya gawe rada adoh sawetara uti lira-liri goyang-guyu mesem saja arep mundut lagu cinten niku lenggah pojok jelek ana buri mengo saja kok ana sing diwedeni para priya lengkae rada adoh sawetara uti lira-liri guya-guyu mesem saja acara mundut laku kinten niku anggap pojok jelek ana buri mengo saja kok ana sing iwedeni